Nangis sak jeneng atiku tanam lalu nok pripun wartane Mbak Nanda ya sambung ana sik ora sak susu wonge panyentas joget ki napase sok kala masa tersengal ya ta wilujeng dalu Kanjeng Rama Ki Sun Gondrong iya wilujeng dalu apa cuapek ngono iki sik pirang dina ta iki musik 6 dino ya kok, wis kesel kok. Loh, kawet tanggal setunggal kan buatan leren panjenengan. Lah iya, ya neng, ya kuwi to, kuwi kudu iso jaga kesehatan. Nek bapak ki tetep sehat, bal afiat. Amin. Wong ki tak critani ya. Kuwi nek bekerja keras ki siji jahe. Jahe. Kunir. Kunir. Kencur. Nggih. Temulawak karo godhong tapak liman. Tapak liman niku ingkang napa? Kae sing ning pinggir kali ya ana ngono. Kuwi kok dadekke siji kok godhok kok umbi, kuwi ora dikesel. Oh. Wow. Mboten ngemut melenge manuk uwuk niku napa? Lek ngemut melenge manuk uwuk ya ora. Kuwi nek wong lara mata tambane wong lara mata ben gendahke ngemut melenge manuk uwuk ngono. Ya, iki ra ana dusun Krantil, Nak. Nggih, sawan wonten dalem. Dusun Kran Krantil Krantil Kantril apa muni ku apa Kantril muni iki sing ati-ati kudu mat wong ngomong barang ya kudu dimatke kowe krantil ngerti pamane kowe kok jarwa dosoke perpanjane krantil apa pamane ka ngono krantil niku 6 huruf nggih iya 6 huruf bener ka ka niku kesatuan dan persatuan terjaga dengan baik sehingga tercipta dusun yang gemah ripah loh jinawi karto tentrem tora harjo ini kami nah R rasa hormat saling menghormati antar sesama tidak memandang harkat dan martabat sehingga tercipta dusun yang gemah ripah loh jinawi karto tentrem tora harjo burine kok podo ae ya A. Antar pamong dan masyarakat antar pamong dan masyarakat bersatu sehingga terwujud gotong royong menjadikan dusun yang gemah ripah loh jinawi karto tentrem toraharjo. Bur ini ora pola blas. N. Nuansa indah yang menghiasi dusun Krantil sehingga menciptakan dusun yang gemah ripah loh jinawi
Karto tentrem Turaharjo. Kowe ora tenanan lek mundawakne kowe. Kayak ide mene Karto tentrem Turaharjo. Loh, penting kan ngajenge. Oh, ya ngono ya. Terus mari ngono. Te niku tentrem ayem gemahripah loh Jinawi Karto tentrem Turaharjo. Iki lo dongaku. Muga-muga warga masyarakat Krantil pinaringan Bagas kuwarasan kathah rejeki kena kanggo ragat sekolah, turah kanggo bangun omah, isih turah malih kanggo kaji wonten Mekah Madinah. Berarti L niku loh Jinawi Karto tentrem turah. Wah, kok iki jan enak. Kuwi ngono iki ya sepontan ta kowe? Ya nggih, jenengan niku sembarang barang kan darwa dasakne. Roti mawon kan jarwa dasakne. Ngerti roti apa jarwa dasake? Roti niku roti ronorene kudu ngati-ngati. Roti ronorene kudu ngati-ngati. Dados panjenengan sowan wonten mriki ngucap sak ngucap nggih kedah ngatos-ngatos. Kersane mboten menyinggung warga masyarakat mriki ngoten. Oh, ngono ya. Nggih. Heeh, iya. Pun telah sok punan. Saiki aturna kowe nembang sing kepuwenak. Aku pengen ya, Nak. Sik, grimingan oleh, grimingan. Kalau satu dua pasti nggon repe ke. Aku ngenteni ke cacace kaya ngapa. Nanda. Wah, aku neng ngerone suaramu tenan. Duitku iso tak kene awakmu kabeh, Nduk. Walah, pundi? Loh, maksudte piye ta kowe iki kok? Pundi? Loh, sesuk to. Wong urung kok ngono-ngono. Merdu napa mboten? Maksudnya? Merdu. Piye? Merdu. Suaramu to? Nggih. Merdu api-api. Merdu niku nggih wonten jarwa dasane. Apa merdu iki? Memberi 100.000. Oh, nek ngono pas wis, pas wis. Ayo langsung dah, merdu. Pundi? Amplope kosong ngoten. Ora iki lho. Dadi merdu iki apa? Memberi 100.000. Pas. Ha. Alhamdulillah. Matur nuwun, Ma. Wong sinen tak. Cah nom iki dadi nek oleh duit iki slempet e apa? Slempet e ning bokong. Sanjange yoga-yoga kok damel kas. Wis ora usah tak kene kowe dhewe kuwi. Aja di kas-kasan iki tuku ana jajan karo caca kuwi. Kowe mau ora saka Mbalurah dipundhuti gambyong lho. Dadi sak pot dhewe gambyong. Gambyong sak podo. Mengko teko sirepan mandeg ya. Nah, wah. Iki pancen maskote Raras Kawirian ya iki. Bukone gambyong ben komplit ngono lho. Dadi tradisine ya ana. Nah, maka thank you.
titik-titik nabi dah. Wera oke sing kok kuasani dong. Balik no tindingani datik ni pelok barang. Rembulan Kasmaran. Ngono. Balik ni Banyuwangi disik. Wow. Iya dah. Peloknya pelok barang. Pelok nang. Masuk wih. Lah blocoknya aku wih. Langit katon biru. Ayo mas. Langit katon biru. Nono mika, nono mendo. Lintangnya lah kali cantra kiri. Bisa bayang angin selir selir. Wajaran ada halilir. Gambyong terus satru dua karo langit biru iku mau jenenge spot. Spot penghantar saka kowe lungguh jumeneng, ngono ya. Terus saiki lagu. Spot terus ngangene kapan temu? Ya saiki terus lagu diaturke ciptaane bapak sing lagi viral Rembulan Kasmaran. Ya, kaya ngapa teater ke? Sekedap nggih, Ma. Wah, malah kuwi. Jenenge padha nyomber nek ngene iki jenenge. Wah, nek mau sinden kok ngombene kokop kuwi kok. Entah ing pasuryanmu wong kuning yen anggeget lati ngerontok santungku ya kaya apa hinda ing pasar yanmu wong kuning yen anggeget lati ngerontok santungku dikomu tiarani ngetiku semirat wani ngen
Aja. Aja haling aling kini tersawang tak sanding selirama lintanganing memani ngebu dan yurerengganing sepi ngewan sidalu teras nama kalemami tantra jraning atiku kayak sayaning bulan mengesem Aja haling-aling ini tuh.